Silakan mengiringin nuansa romantisme kedua mempelai yang jauh, tembang pengantin baru. Lagunya ada pengantin baru. Ayo diawali, Bu. Pantes di sawah, wadon lan lanang, si pengantin. Manis meseme, karoso mae. Sing jadi lanang, sumpinge kembang, kembang wijaya. Mama lurah, mama lurah Edi, Edi. Sing paling ganteng. Mendadene Allah, mendadene yen melaku iring-iringan. Duga we senang ingkang dadi mertua. Sing ditembangi Kang Lura Endi dhewe wong ganteng sing paling bagus Kang Lura Endi. Kesuwun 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 sing ngormati Yayu Ia dhewe wong Taiwan. Yayu Ia, Yayu Ia matur kesuwun. Yayu Ia, Yayu Ia sing Taiwan. Yayu Ia, Yayu Ia, Yayu Ia, Yayu Ia. Lirikan mata bos Wipi, bos Wipi RO sing paling boral, bos Wipi RO, bos Wipi RO. Yen eman tutugakan emane bos Wipi RO saya, yen eman Dede Erlan wong sing paling sayang. Erlan maning, aduh Erlan maning, Erlan sing paling garang. Dede Erlan, Dede Erlan, Dede Erlan, Dede Erlan sing paling bagus. Anak soleh Dede Erlan. Arsaka sayang, matur kesuwun. Arsaka, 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 Arsaka. Dede Arsaka sing paling ngebora, Dede Arsaka sing paling sayang. Arsaka sayang, Arsaka, Arsaka, yen sayang katon sayange Arsaka, yen eman makaton emane. Sing paling boral A'a Dedi, yen eman ma Asaka sayang. Asaka, Asaka, Asaka terus. Lambi abang anggone pantes teman rupane. Asaka lara lirik matane Asaka.
wong e bagus rupane, sopan santun, tindake asaka asaka sapa bae. Wadone mamane, mamane edo sayang edo edo rido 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 mamae rido sing paling sayang sing paling eman mama rido sing paling borak sing paling eman mamae rido papae anggun papa anggun papae anggun sayang papa anggun terus apa-apa anggun paling sayang paling eman papae anggun paling borang paling sayang papan nando tersayang papae nando sayang papae nando papae Wilda sing sayang papae Wilda sing eman papae Wilda wong boran papae Wilda sayang ura Susi, nak Susi. Dalam. Kanggo Bapak Haji. Bapak Kapolsek. Bapak Kapolsek, Bapak Camat juga. Iya. Sing Minangka sedulur Susi dewek. Iya, singing wilayah Kaloran. Iya. Tarik. Hey. Bapak Kapolsek, Bapak Haji Rasita. Mita. Iya. Nok mita. Rasa senang sunyawang manuk ke darah sepasang katone bebas pisan ora ake pikiran mengedadak turu tapi ora ilok waduh iku pertandane wong loro kesirian pengen dua pasangan kayak ade di Noksela. Hey, asik. Nok Erika sayang, Nok Erika sing kebulen, Nok Erika sing kebulen. Nok Erika sing kebulen, Nok Erika sing kebulen. Nok Mita. Lamun gula oleh jodoh pahajat manuk darah Bapak Wartija kanggo contoh Bapak Wartija ora bakal Bapak Wartija namun ditukar Bapak Wartija asal sabar majikan majikan ora bakal namun ditukar Bapak majikan asal sabar Bapak majikan lantawaka Bapak majikan pedoman rumah tangga nasehat wong tua majikan terus tuh suwi
pisan bapak. Ya Allah. Priyad, priyad iku praket. Sampun. Itulah hadirin satu